Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Sob. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Setan. Wah, rame tenan. Roh apa kowe? Domangnya aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu, sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndeke joget tandung tandrana. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kono mau? Prastini apa ya? Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candhak meneh sirahe saka kadon sapa jenenge? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Bres klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak ndelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadoan. Wah, cilik aku modar. Aku krungu ana wong muni terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono to? Lho manut. Nah, bareng Antarja ngajar bendaramu, candhak sirahe saka dhuwur kedap-kedap. Gatotkaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Heeh ta. Iya. Bareng ngono mungsuh Garkaca ki duodane murup nganggo rompi kae. Oh. Duantem dis ora apa-apa. Karo Garkaca candhak sirahe set. Wah, terakhir. Sapa? Bakul kapuk. Bakul kapuk sapa? Putih-putih ki. Anoman. Ciet. Bres. Jambak jebloske. Duas. Aku saka dhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar seneng aku. Dene unika pisang geni sak kancane remo kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah no. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun? Teruske mboten. Ngomongi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Nek sampeyan tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampeyan tau lho. Sampeyan bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmateni Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Warmateni Wisanggeni mungsuhe Antasena. Muni yo. Ayo muni Om. Ndara Antasena diwaneni. Satriya pengpengane padake. Nggih, Den. Heeh. Sampluk mawon. Modar. Guyu apa lho? Guyu kok guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo muni ya. Sampluk sisan kowe kandhani. Kuwi niku apa mboten kurang-kurang lho, Ndara. Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoi niki mboten apa ngaku wae. Tonya mawon, Den. Modar. Nggodho ora gelem ngelek ajar kabeh kowe. Dak pucet. Pancen ora. Ora kena. Modar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ora tau ngomong, ora tau ngendikan ning terus nonyo. Lara tenan. Aku kok tepat ya apa-apa ki? Selamat. Tangan kiwa. Lara tenan. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rombilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatotkaca niku Delongkas biasane Gatotkaca. Teko dhuwur tanpa nganggo mandhep bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Aku soalé kulino nderekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhak Gok, kowe mendhak. Wah, ora keson Jombaya terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa dadak? Oh iya. Foto wandane to asu kok kowe iki.
yang nggo hiburan. Hiburan nganti lara kowe. Sirahku ki lara tenan. Sirah lara kok nggo hiburan. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Sekarang jeneng nonyo wong iki ya penak. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet tega. Tercatet rasa. Sithik wae mek ngetak. Modar. Setyaki mlayu-mlayu. Oh Prabu, tadah wadana ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani Angger Wisanggeni. Setyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa. Ing ngatasé Baladewa Prapta negara Ngastina dikembari marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa Inggih Prabu Duryudana. Atiku ora trima karo Bathika. Mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina metu saka Indratlaya. Kuwi gatine aku kewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebabe apa? Prabu Manik Maninten utusan dhateng kadangipun mudha. Lho, dulure enom Manik Maninten. Nggih, jenenge Kumbaradewa. Sekawit saged ditunduraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran wujudipun siyung kencana. Kula dipun cokot panas badan kula angger karo wujudipun cokot. Sedaya dipun unduraken dening Prabu Kumbaradewa. Iblis anak panane jajaran surtaning Bawala. Nganake anak-anak Pandhawa nata matura Prabu Baladewa tandang ana legane kanthi kepala. Kumbaradewa iki. Ya, dasar para nyata sapa iki? Lena mripanmu ganti naga apa nata mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jaladrana nampa krasana. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya. Sapa-sapa tak cokoti. Iblis anak kowe nyokat-nyokot ora bayar kowe. Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi terus entuk kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa Manik Maninten, gedangkrang sila tumpang nang negara Ngastina. Ngenyanyak mestakane Baladewa. Ora bertuli piye? Ayo, kowe sisane perlu tak katutke. Piye? Muni piye? Kowe sing apa? Flu iya. Kowe sisan tak katutke. Piye? Kowe sisan tak katutke karo katutke Baladewa. Iya, cokoten Baladewa. Ora minggat. Cokot siung pengapit tugel grumu. Piye? Tugel grumu iblis anak. Gapure kaya wong kalar tugel kudu Baladewa. Adu blak tunggak cangkemmu bongkol. Wah tenan saya ayo. Saya untuk ngarep cekeni buri. Baladewa ora bakal mundur sak ngarep sampurmu. Ayo kaki ketemu. Kurang sektimu guru. Kurang kawan bedati. Orang lawan mati dari Baladewa. Derajat apa?